Panjenenganipun Bapak Sudarto Lenggono amuk bilih titah sawantah ingkang kirang sampurno anggenipun caos papan palenggahan lan ugi pasugatan amuk bilih kirang meranani dumateng penggalih panjenengan sami lumantar kawulo panjenenganipun Bapak Sudarto namung saged ngaturaken nyuwun agunging sih samudra pangat sami. Jangan menggah titilah sono bagian ongko sak canda ibu endoningi atur pambagian jo ingkang haminangkani sulih sarira ingkang rugatipun Bapak Sudarto sekalian garwo kalimakaten dumateng ingkang kapatah sasono duwin suasono katuraken duwin. Nun sewu dumateng para rawuh kakung sumawana putri. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Kunjuk dumateng panjenenganipun para pepundhen para sesepuh pinisepuh ingkang hanggung mastuti pring pepoyaning kautamen ingkang satuhu kawula betesi. Kunjuk dumateng para alim para ulama Kiai Tuwin Santri ingkang rinten kelawan dalu tansah sumanding kitab suci wayuning ilahi minangka panuntun kiblati manembah ingkang satu huluhuring budi. Kunjuk dumateng para priyoga pangemban pangobating praja satriyaning nagari ingkang minangka dados pandang pandoming kawula dasih ingkang satuhu sinubur ing pakurmatan. Kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Sutrisno sekalian ibu dalasan panderek desa saking dusun Siki desa Penggung kecamatan Nawangan ingkang satuhu dahat kinurmatan. Kunjuk dumateng Sri Pinanganten kekalih sumambah para rawuh tamu undangan ingkang satuhu bagya mulya. Nyuwun pangapunten awit kawula kumamantun ngadeg wonten ngarsa panjenengan sami. Inggih awit awrat-awratipun mbah dawuh saking panjenenganipun Bapak Sudarto sekalian ibu kepareng hangaturaken wigatosing ganti wonten ing ari kalenggahan siang punika. Purwakaning atur sumangga sareng-sareng tansah manjataken ras puji sarta syukur dumateng karsa dalem Allah Subhanahu wa taala awit saking peparingipun pinten-pinten karahmatan kanikmatan dumateng kula lan panjenengan sami sahingga wonten ing ari kalenggahan siang punika kula lan panjenengan sami saged makempal pepanggihan silaturahim wonten dalemipun Bapak Sudarto mriki saperlu hangestreni kiraping Sri Pinanganten kekalih ingkang asesilih Namas Yoga Rohmana Bekti kalian Roro Ayu Siti Nurhana kanthi kawontenan rahayu wilujeng boten wonten arang satunggal punapa. Selawat ugi salam mugi tansah katuraken dengan dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun beda kula lan panjenengan sami
wonten wargi nipun kaleresan inggih menika kanthi lantaran agami Islam lan ingkang tansah kelonan panjenengan sami ajeng-ajeng safatipun benggang wonten ing yaumul kiamah. Amin Allahumma amin. Sagunging para pinenggah kakung semawan putri ingkang satuhu dahat kinurmatan ing mriki kaula haminang kami susulipun atur utawi talang basa saking panjenenganipun Bapa Sudarto sekalian Ibu ingkang wis pindah ngaturaken sugeng rawuh dumateng panjenenganipun Bapa Sutrisno sekalian Ibu lan ugi para pandherek besan saking Desa Penggung Kecamatan Nawangan Sumrambah dumateng panjenenganipun para rawuh tamu undangan. Hangaturaken matur agunging panuwun awit panjenengan sami sampun kersa nuhoni pamundhutipun panjenenganipun Bapa Sudarto sekalian Ibu. Hangaturaken sugeng lenggahan kanthi marduh mardikaning penggalih ngantos paripuraning adicara wonten ing ari kandhangan siang punika. Sagunging para pinenggah kakung sumawar putri ingkang satuhu dahat kinurmatan. Dene wisang widhatos sing sedya panjenenganipun Bapa Sudarto sekalian Ibu ngaturi rawuh panjenengan sami. Inggih menika saperlu dipun suwuni panjurung doa saha pangestu wonten ing kali kalenggahan siang punika inggih menika walimatul kirab utawi kirabipun Sri Pinanganten kekalih ingkang asesilih Nak Mas Yoga Rahmana Bekti putra saking panjenenganipun Bapa Sudarto sekalian Ibu kalian Roro Ayu Siti Nurhana putri saking panjenenganipun Bapa Sutrisno sekalian Ibu ingkang sampun kaijabaken sah miturut satataning agami dhuwur negari rikala dinten Kamis Suryo kaping 9 Maret 2019. Mugi kemawon kali panjurung pandonga panjenengan sami Nak Mas Yoga kalian Roro Ayu Siti Nurhana anggenipun badhe gesang wonten samudraning bebrayan agung sageta dados keluarga ingkang sakinah mawaddah tuwin warahmah lan ugi enggal pikantuk momongan ingkang soleh lan ugi solehah. Amin Allahumma amin. Para pinenggah kakung putri ingkang satuhu dahat kinurmatan ingkang salajengipun panjenenganipun Bapa Sudarto lumantar kawula. Panjenenganipun Bapa Sudarto nglenggana amuk bilih titah sawantah ingkang kirang sampurna. Anggenipun caos papan palenggahan lan ugi pasugatan lan ugi samudayanipun amuk bilih kirang meranangi dumateng penggalih panjenengan sami langkung-langkung anggenipun kadang paniman tasel lakti dumateng panjenengan sami kirang meranangi lumantar kawula panjenenganipun Bapa Sudarto namung saged ngaturaken nyuwun agunging sih samudra pangkat sami. Para pinenggah kakung sumawar putri ingkang satuhu kawula hormati ingkang salajengipun panjenenganipun Bapa Sudarto ngaturaken matur agunging panuwun dumateng para sanak sedherek kadang mitra khususipun warga wonten ing lingkungan RT 3 RW 2 mriki ingkang sampun kersa paring pambiyantu ingkang awujud punapa kemawon panjenenganipun Bapa Sudarto boten saged caos punapa-punapa namung nuhun dumateng Gusti mugi kemawon panjenengan sami pikantuk piwales ingkang sak kathah-kathahipun saking Gusti ingkang Maha Kuwasa. Para pinenggah kakung sumawan putri ingkang satuhu dahat kinurmatan anggen bilih anggen kawula ngaturaken wonten ing adicara ngunduh mantu panjenenganipun Bapa Sudarto sekalian Ibu wonten ing ari kalenggahan siang menika cekap semanten
wonten klentaran ugi kangenipun sepindah malih kawula nyuwun pangapunten ingkang saageng-agengipun. Ing wasana bilahi tabi wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.